Mikir asal terus bulanan angsal pesenan saking wakit ngoten niku nganu masana wajah bidang lagi sing asli ku ngoten ngoten yang tau sih ngoten kilo setengah kintal nopo tapi niki kok dikali saking ngujuk nepot hati ngeten niki niki sing niki sing rasa jahe boten alen dicu aja nek nganu nggih bloker iki kang damel kopi mbah nek kula damel nek niki enten pesen lan tulisan nek nggih ayo nggih bu niku damel iso satu hari niku 100 pun ya wonten nek kula saniki njet pesenan kok nggih nek mboten enten pesenan kula le masarake Pak terus terang niku wae kan pun enten sing masarake Mbak Dewi saking PPL dinas nek iki Mbak Ibu masih kok jenenge kan Pak Putra nggih nggih Oh, sing aja gula semutnya bahannya malah ngetot ini bahannya gula aren. Gula aren. Oh. Gula aren. Jeruk itu tidak ada yang kembali. Terus? Lagi pangke lah, terus lembut nih kok pak. Gimana? Gedi. Aduh, terus nggak terlalu. Yuk, kata garing. Gimana, terus garing mali. Lembut ini kayak ngopo, kan? Sa, ukuran pirang on. Ini ada yang tidak berkata? Bukan, ini nanti ini naik bulan ini. Oh, aku.